sabar. Yo wis tak trimake terus sing lahir batin iki nanging aku isih ora mangerteni apa salah lan dosaku nganti batinku keloro rasane tembus ning dodo ora ono sing ngobati amung sliramu bagus tak anti-anti kuwi ono ngendi kuwi ono ngendi mesnan oto awakku iki nompo pacoban yo wis tak trimake terus lahir batin iki nanging aku isih ora mangerteni apa salah lan dosaku keloro rasane tembus dodo ora ono sing ngobati amung sliramu bagus tak anti-anti kowe ono ngendi kowe ono ngendi rasane yen lagi kelangan mugi Gusti enggal paring dalan niki Sutresno budaya kakung semawana putri kang hormatan menika sawetawis pasugatan saking keluarga besar Nyu Satriya Pandhawa kadipun pangarasani dene panjenenganipun Mas Yoga Mijil saking leleten Tales Ngadiluwih Kabupaten Kediri genipun katimbalan suwan wonten mriki panggenan menika kanthi gajat akikoh 7 taun Naida Ayu Anastasia Putri pangajap mugi saged dados putri ingkang soleh lan solehah migunani kelawan bangsa lan